Ya, mari kita sambut rombongan jamaah Maus Yasin, jamaah RT, jamaah ibu-ibu Yasinan, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Posyandu, Posyandu, ibu-ibu lansia. Iya toh, ayo lansia. Untuk yang mau itu, ibu-ibu tukang masak gulai, saya ucapkan terima kasih. Dewa hujan, guline enak bu. Iya enak bu. Tak kira daging bae anu Laos. Tak kira sate bae jahe. Atur suwun nggih bu. Bos, Dalam. iki mikir lho. Saya tenang. Iki arep omong-omongan karo Bu sapa niki? Bu sapa? Ala Bu Siti Dik jenenge. Kowe ro bojone jenenge sapa? Masih piye to wi? Iki bojone Siti, mesti sing lanang jenenge Soto. Piye to? Wong kene iki rapi-rapi, Dik. Lek ndelok riyok rapi-rapi. Yo terah ra tau enek tontonan kok. Piye to? Nanggap, Dik. Lho sinanggap di. Orang tahun bisa nanggap. Aku lagi pisani. Oh, iki lho, iki lho. Iki mati iki. Anu lagi cawani yo mus. Iki kowe. Yo ngono kok. Kene lho. Tenang. Kicau mau nih, Kicau mani nah. Kicau mani amu wis garing urung le. Urung. Padha. Urung garing. Lah kok wani kuwi nanggap riyok lho le. Lah iya. Wong kudune garing sik. Garing sik nanggap riyok.
Ini berarti memperingati hari manuk urung garing, guys. Heeh, manuk urung dadi. Maune kluncup saiki diukir. Heeh, aja neko-neko lho lek bar disunat. Heeh. Gak oleh nggih neko-neko. Heeh. Contone nggih pipis gak oleh. Gak oleh. Nglangkai telek ora oleh. Iya le ora oleh nangke telek ora. Apa nek sing paling ekstrim le? Apa? Aja nglangkai alu ngadeg le. Nah, gak oleh. Lah pakmu biyen ngalahin alu ngadeg. Anune kicamane nyantol ning pucuke le. Iya, iki awake dhewe kudu ndongakne sik, Dik. Lah kek sore iki. Lah wong iki mau ngomonge ngono, pesene dongakno. Anake muga-muga kicamane ndang garing, ndang mari, ndang gedhi saka luar negeri, bapake ndelok YouTube. Lah YouTube. Siaran langsung. Pak ini luar negeri. Iya, Pak Leni luar negeri kan. Amerika mbok menawa lak awake dhewe bar ngucapne Mas Kling diwehi. Nah, Donga. Nggih ta? Diwehi to, Pak? Bu, nanti kalau nawar bisa tunai, kalau mau kiris tepatnya di Iya. sini. Kiris ini dan Kiris di sini ya. transfer ya ya. Wes. Ini ceklik Ceklik ya. Jandramu Mas yo penontonnya tuan rumah tok. Kaya wong tangga pria pribadi. Lah yo aku yo ngene iki piye bingung aku. Tanggapan pribadi tok lho. Heeh. Ning yo ora apa-apa. Sing penting iki hajate ya to. Iya, Nyenengne bapak-bapak sing lungguh kuwi yo karo masyarakat. Masyarakatnya Sumbangsih harus ngamal sudah. jariah kanggo masyarakat. heeh. Pamengko rasa syukur ning Gusti Allah. Iya. Kanthi krenteke ati. Iya. Wis luar wis disunatne. Ya, betul. Tanggap nereok. Oke. Nyenengne para sedulur, Ini termasuk- nekane para sedulur ya, andum rezeki. Ada berjuang termasuk sedekah. Niki dilanjut apa mboten, Bu? Lanjut. Oke. Pokoknya semangat penontonnya ya sing main ya semangat. Kok ini kelahiran kok ini. Ayo. Ya apa sing sor cagak. Ini kok. Ini kok. Ali-aliane anyar kita ya. Rambut igahnya tak copet ya. Cok. Ini. Yo.
kakangan loh. Isik. Oh isik kok. Makasih Bu ya salamnya Bu. Sampun kenal aku loh. Saya artis terkenal dari Ponorogo yang sangat tampan sekali. Dia dari Surabaya. Surabaya asli tanah kelereng kebun binatang. Lho ngene iki lho, Dik. Niki anake Jilan. Mbok kenalan dhewe. Nggih, duwe Jilan. Sintene sing Pisomania. Neneke, Dik. Nenek apa? Wong kuwi bodine sik mulus muni nenek. Lho, nenek nggih. Bek, neneke kaya ngene duwe enggak. Sapa? Kuwi ngono, mboke. Mboke lho. Neneke. Lah, kowe iki goblok ya aku sih. Iki ngono iki. Ibuke. Iki Mbah Yute. Lah iki mau. Tombone lho. Tombone sesek ning omah. Oh, tombone. Terima kasih, Bu. Bu sinten jenenge? Siti. Siti lah kae. Bu Narti, Dek. Bu Narti. Kowe ora bojone jenenge sapa? Tanto. Yo. Oke, Bapak Ibu. Ya. Ini karena cakutannya patah. Ya. Kita mainnya santai aja ya. Ya. Nanti adegan terakhir pasti ada suratnya. Oke? Mohon untuk ditunggu. Ya. Ditunggu dari Amerika datang ke sini. Dileput no. Maksudnya anunya. Ojo duit terus. Ojo duit. Nyambut gawe. Oh, anak gede tanggung jawabnya. Ojo mikir duit. Tambahno. Tambahno dongo. Bener tak ditambahi dibuano. Iki rada maju, Pak. Lu anjing ya lu ya? Apa? Sini lu. Aku tidak roh. Lu tuh jangan banyak bicara. Oh iya, tapi banyak doa. Iya. Jangan banyak bicara, banyak doa. Kita tuh kerja, jangan katain mulu. Iya, aku tidak dong bahasamu. Kamu bahasa Jawa. Kamu bahasa Indonesia. Ya. Aku pakai bahasa Jawa. Ya. Sekarang gini loh. Kita kan di sini job desk-nya Ganong. Ya, jobnya Ganong. Job desk-nya Ganong. Ya. Job desk tahu enggak? Job-jobnya, kerjaannya. Salah. Kerjaannya. Job desk itu adalah tugas. Tugas. Aku Ganong dari Madiun, kamu Ponorogo. Ya. Di sini menghibur masyarakat untuk tampil ganongan. Ya. Gitu loh. Sirkus. Bahasa Indonesia pakai bahasa Jawa? Ya terserah lu lah. My name is the Yosika. And the atraksi doing nabrak. Yo. Nah. Ayo, stok kanalan.
Morowali ora enek tambahan kok. Drek nih nang ora ditambah. Drek. Bar drek ditambah ya? Iya. Oke. Jare sapa? Wong kuwi wong ndelok reya kok. Iki ki nambahi donga. Sing nambahi kae. Zaman saiki ra butuh donga. Iya. Aku gak butuh duit. Arto. Aja trek sik. Sik sore. Oh iya, sore. Kendalanya apa, Mandek? Garungan wis sak jam. bergoyang ya Dek ya. Dasar lah, laki-laki tuh tahu diri, tahu rai, Bos. Lah nyapa? Wong nek ireng ya pilane ireng, lho kuwi ayu lho, Bos. Lho lek wong lanang wong menungso larane irenge ora enak. Lho, tapi ki wong yo sinkronisasi, Bos. Ibarat wong wedok lek motone putih tok ora medeni. Kuntilanak wi matamu. Ngawur. Kulo
kali ini pasangan serasi boten. Ya, serasi kowe. Siti kae. Asline Putri Zak lho sing serasi. Kegedean. Masa lalu. Ora. Masalah berlalu. Kok dibaleni. Sob, lagunya kasih tak sampai. Hei, ngeling ana ning omah etan karo iki lho. Ora tau. Etan aku. Aku ora apa-apa. Nek aku rada piye ngono. Dilokne harus sigit. Piye? Oleh ora patut kowe arep Putri Zak ngono wis sigit. Ijo. Ijo. Lah gelem ora? Yo, kowe pilih sino apa? Pilih anomali iki. Halo. Kowe mulai anoman wong buta takil. Kowe milih sapa? Oh. Iki retenge rusak. Lah kok kowe koyo ngene arep kowe milih kuwi lho. Lho dicet putih. Aku kan ono sih. Aku lho nek manis lebih. Alah, kowe ning jetis mulang ngelokne aku ireng hitam manis ning omah yo Mas Jessica. Apa mandi yo? Mandi yo. Mandi. Omah kilo. Iki ora. Awakmu eti Siti. Awas remuk ayo. Yo, wayahmu. Nyapa? Aku wis ngadrek benten wayahmu. Loh, ini ki alumni, Bos. Alumni bakul tempura. Alumni. Masalah jakel alumni. Alumni apa? Lho terima ngajar jakel. Terima antar apa? Ayo. Aku. Aja dolanan HP. Ayo 5. Jodoh. Lanangnya jaga tak? 5. Tanggap kowe. Jakel sitok ki opo? Yo. Apa? Iya. Aku kopi. Nyapa to kono iki? Kulino wae kena panas. Ali begini. Oh, Siap gerak. siap gerak. Robok mundur gerak. Ya. Lentang kanan, setengah lentang kanan gerak. Tenang. Orang harus sekolah. Oh. Lapar so? Siap gerak. Siap gerak. Ini nanti kita bergerak kaki tangan satu persatu, oke? Yo. Oh. Kaki bisa tetap gerak. Kadang diajeng nabi mangga kula aturi dinara ing sasana budaya. Mangga. Aduh. Umpama buah itu ngono semongko banyune wakeh. Tapi anyep. Mangga nomor kali. Niki Revano. Ayo Dok, nomor 2 Dok. Putune Mbah Dimpil kayak ya iki. Sing delok wah kayak ya iki ya. Ayo Dok. Tolongnya Dok. Mon sikarane ayo bangun
lingkarane. Nah, ini jadel nomor 3 karena saya tidak kenal. Monggo Mas Josika. Wong lurus di joget kuwi to. Saiki 3 maju. Joget semorongane sak dono. Maju. Maju ke ya agak belakang. Piye? Oke. Yo. Iki lagane suwek iki. Yo. Siap, gerak. Tangan kanan maju setengah badan. Gerak. Das, tangan waduh. Kaki kanan maju satu langkah. Kaki kanan tok. Das. Tangan kiri menutup mulut. Siap. Yo. Keluarga. Hijau mania. Hijau mania. Gas jangan. Hijau mania. Gas jangan. Wes. Mundur. Yo piye? Iki joget turun tau enek, Bos. Hijau mania dangan-dangan. Piye to? Lah iki ngomong boyoke kaku kabeh kok. Gantak kandil. Gantak kandil. Dodin tak dintong tak dong. Dodin tak tutuk. Kecokot. Entel. Lah wis lungguh rek. Wah, piye iki? Piye? Gantak kandil urung kandil. Mendul. Mangan pental. Oke, dilanjut kapan-kapan ya, Guys. Oke. Adik ngucapne lho. Kanggo adik. Sinten adik namanya? Ngetokne duit. Sapa sinten? Mas Sogun. Satria apa Sogun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, alah. Iya. Terus saiki iki magnet iso menggok barang. Terang kabeh ki usume mafia. Mafia ya. Blantek. Tapi awet dhewe ya. Iki baik. Pikirku tak kira mampir ini lewat kasir sik, tak aweh cah-cah. Nah, bablas rono. Wis ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati ingkang gadah damel Keluarga besar Bapak Muhammad Abidin sakmenika sampun ngrawuhaken kesenian riok Ponorogo Langgeng Jaya. Pramila sakmenika niki tasakuran khitanan. Mbok bilih sakbibaripun ditanggap riok mangke keluarga kula dongakne mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Rezekinipun lancar. Amin. Selamat donya, selamat akhirat. Sakbibaripun gadah damel iki kula dongakne rezekine ngalir. Amin. Duit akeh mbok menawa besok iso lunga nyang Mekah. Allahumma amin. Naik haji. Rukun Islam sing kelima ya lho. Nomor 1 apa? Apa ya? Aku rukun Islam ana 5. Siji. Iki angka 1. Lah ya 1. Ora tunggale 1. Angka
teko siji. Nah, sadar. Iya, bener. Aku ini pondok 2 tahun lho. Gak golek es. Yo. Yo, piye lagi? Wis mugi-mugi sing rawuh ta mriki. Mugi-mugi bahagia selalu. Sing gelem guyu ikhlas lahir dan batin, muga-muga utange ndang lunas. Amin. Amin. Amin ya Bala. Pintu surga kebuka, pintu neraka tertutup. Amin. Apa meneh jenengku Yusuf? Iya. Angger aku teko pintu ngarep, mesti malaikat ngomong, "Bos, kuncinya bos dikunci. Yusuf gak patut nang neraka." Kecuali Yosika. Aku ditekoni. Yosika kowe nang kuncine surga ning ndi? Ya aku iso jawab. Neng ndi? Kuncine kari ning omah, aku yo ngono. Amboro kawan. Senire ya nane kate-kate. Ya. Lawas Mas. Nak Oh, Allah. Si sapa gendut cuman lawasan apa ya? Wis Iya, seru. Bapak Ibu, niki amargi wedalipun dibagi. Napun akan lepatipun kang kathah mbok bilih kula kali Yosika wonten tindak tanduk ingkang kirang prayogi. Pangapunten kang kathah, sapunika kula namung menghibur dengan sedaya kalian menghibur teman-teman. Mugi-mugi di lain waktu kita dapat bertemu kembali dengan keadaan sehat walafiat. Tentunya sampai berjumpa di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.